Lingsir wengi tan kendhat bebaya memalak tan kinaya ngapa bebandu babageng tan kena kinira Bangkang wetan Bang wetan Semburato Semburato Semburato
mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji pompong eling tembe mburine nadyan isih ana mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo tetuladan anak putune kang nerusake bebasan wae karen kudu mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo tetuladan anak putune kang nerusake bebasan wing aren ngaturake puji syukur kunjuk ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala ya nduk ngono ya yung dina kalungguhan iki kasembadan ditimbali kalian panjenengan ingkang winengkuing pakurmatan Bapak Joko Setiawan Kanjeng Ibu Titik Kasiyani sing daleme ana ing Sumberjo Wetan ngunut Tulungagung no ngono Bapak Joko Setiawan panjenengan iki ahli merantau dadi ning Malaysia iki wiwit taun 90 nduk sekitar tahun 90-an ya yo nganti sakyah mene wah bot-bote le rumangsa ndarbeni tanggung jawab ngayemi mayungi nyukupi marang keluarga direwangi le makarya le nyambut gawe mlangkah segara mlangkah negara pamintaku ngono kae Nimas itu asih. Gila sing nembang Ririn karo Renjel rumah aku wis. Iya. Apik ya yang wah cah loro wis tumrapno rupa ana kaya suruh lumah lan kurepe. Dinulu rada beda rupa ning yen ginigit tunggal rasa ngono. Iya Rin. Dalem. Ayo nembang cah ayo iki giliranmu. Ya ngaturake tetembangan khusus kagem Nini lan kaki kemanten. Ya, jumeneng. Ora disepoti dak, no. Aku pengen roh lek ngadeg Ririn karo Renjel. Ya, sareh-sareh waton pikoleh dikhususke kagem Nini lan kaki kemanten lho Rin. Nggih, Mak Cange. Adik Vivi karo Adi Mas Subakti. Nggih, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Iya. Langgeng donya akhirat. Amin. Asmane asma pendeke
diajeng Vivi karo Mas Wian. Mbak Vivi kalih Mas Wian. Wian, W I Y A N. Ya. Yo, diaturake dandang gulone sida asih. Muga-muga iki dadi simbol katresnane Nini lan Kaki Kemanten ya, Nduk. Iya. Suasanane seger turu penak banget. Dasar sing kagungan dalem ku ya semanak grapyak. Cara ana tamu sing rawono gupuh aruh lungguh suguh ki sajake jemenake ngono lho, Nduk. Iya, malah-malah Bu Titik. Wah, jan. Monggo-monggo ngriki-ngriki. Cerewet ya yung Bu Titik. Wah, tenan kok. Ndelok kagunge iki le pendiamno ibu iki sajake. Iya, ngono ki dudone keakrapane karo dulur. Yah, pancen bener kok, Nduk. Iya, enggak. Yen sarena lanawa ngine. Sing nyuwara iki sapa? Iki Renjel Alfiani. Iya. Alfiani saking pundi ya? Saking Kediri. Umamu Kediri to? Nggih. Iya. Rasa. Saking Toyo apa, Nduk? Toyo resmi. Iya. Nggih. Nek Ririn ki saka Gondang. Ayo. Datan kingga sara Neno enano lamun hatot jageting hati. iki ya termasuk gambarane Pak Joko karo Bu Titik. Lamun adoh caketing ati senajan Pak Joko ki ning Malaysia, Bu Titik ki ning dalem, ya toh. Senajan adoh ning atine iki tetap menyambung, no, saling mempercayai antara satu dengan yang lain. Kuwi kunci untuk menjadi sarana kebahagiaan keluarga, ngono. Iya. Yen cedak tansah mulat Nenoi asih nenonane Pindo mimi lan min tuna. Iya, iya. Jengkoke apik ya, Yung. Apik tenan, Dek. Ya. Ayo bareng Kang Emas anadapi wajib Neno sida asih
dibukani saka buka celuk. Aku kang setya setu. Irin. Aku kang setya satu. Terus tembang mengko dimetle karo memanek, Mas. Ya, memanek ya, Mas. Ah, ya ngono. Nano nane. Ya. Oke lastari. Hey!
atas. Ya Ranger tetap di atas ketambahan karo Mia Aprilia lan Anifatul Azizah. Ya. Prengat-prengut adik mikir apa. Sangga mupadan kono. Minangkane pundutan-pundutan ya. Iki saka kru ya utawa saka komunitasku sing diketuai karo Pak Keong. Ya iki padha wungon. Nderek wungon mirsani nggih. Terima kasih Pak Keong. Ya Mbah Heni. Ya aja nganti lali lho. Ya muga-muga tansah diparingi sehat keluarga mbulur sedaya mawon. Juga mboten kata lumpen, titip salam Bu Tuti Botok, ya Mame Mas Dani nggih. Insyaallah nggih. Ya diaturake sing kepenak Mbah Eni, ya tembang-tembange insyaallah. Saka Ahmad Arifin, ya Selendang Biru. Ahmad Arifin moyo keten Boyolangu iki ndak tau telat, Nduk. Ben dina iki absen. Ya syukur. Ugi niki wonten pamundhut sing durung kula waca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula Mas Dwi Prasetyo saking kru CV Tamara Jaya Pulau Sari. Karyawanipun Pak Sugiarto. Nggih badhe nyuwun tembang lamunan Selendang Biru karo Lestari. Nggih insyaallah nggih diaturake. Ya. Mia Aprilia. Ya. Dalem, Pak. Ya, duh. Rangel. Nggih, sugeng dalu. Anifatul. Nggih, dalu. Sadurunge iki mengko ngaturi Mas Didi Kluthuk munggah ning panggung di anake pambuka campursari Nyu Kusuma Wardani lan karawitan Nyu Hamong Rasa. Ya, diaturake Mas. Nggih ngregengke sumasana. Ya, ben rada ketok sigrak kanane. Monggo dadoske. Ya.
wis regeng banget suarane. Ya disambung karo jogetane. Ya. Saka Rintoko iki dong nglumpuk kanca-kanca komunitas. Ya wis tak kirimi lagu. Ya kanca-kanca sing padha mirsani liwat YouTube iki ana sing ngersake Lintang Asmara Rintoko Gempulan. Mulah. Lumbal iki ya.